piye kabare bro? Sepi yo. Oh wis ana tamu iki. Ana tamu ya. Wis sing sabar ya kan. Sing penting sehat, ya kan? Sehat iki penting. Yo kerja enak ya ta bro. Nggo ngibadah yo enak. Akeh kok malah kering di kae. Biar puasa tetap kerja. Lah iya, nek ora kerja ya ora ono apa? Iya ta ora ono penghasilan.